Enjang bidal gumurung saka jroning praja Gung ingkang balakuswa abra busananira lira surya wedalira sangka ing jalating ngarsa madangi jagat domongo pangup kena sapuncaing nguger marababak bang sumirah kena soroting surya mega lan gunung-gunung
Uta Pandhawa nata kaki wisaya Indriaksa Sura Maruta Bawana Gana Margana Samyana Waraya
Sikrotan bolo tomingal kacampo samya mandale oh lara tante tuleting gondo dayaku mayung son kapas
Semenika tari Gedruk Garuda Wisnu Satria Muda. Idam-idamane cewek-cewek ya iki Mas yo. Iya, iki nek ning GWSM jenenge regetek. Regetek iki mbiyen aku wis tau gawe kaose Pak Jo. Iya regetek. Regetek iki tak tulis RGDX. RGDX. Iya, iki burine ono ngono. RGDX Iki maksudnya ya apa? Iya Mas ya. Ya sepenting gayeng wae. Iya, semesti pokoknya dipun paringi ingkang gayeng-gayeng Pak Jo. Iya. Senajan kae langite wis rada peteng. Rada peteng. Muga-muga iki iso diseblak. Diseblak. Donga dinonga sedayanipun muga-muga dipun paringi tingkas ngantos paripurna samanggih. Nggih. Ya, Pak Jo. Nggih. Luar biasa sekali pada siang hari ini. Dari warga Semawi dan juga sekitarnya. Iya. Ini penonton berdatangan terus dari luar kota, kita absen Pak Jo. Dari mana saja Mas Yop mungkin ada dari Purworejo, ada Pak Danang iki lho. Pak Danang Mudi. Iya, iki gurune Mas Faisal Andika. Iya gurune para iki santri-santri sing alumni Mas ya. Iya ngono. Senakan sudah purna tugas pindah teng Purworejo nggih Pak nggih. Saking Salaman. Wonosobo. Wonosobo malah Purworejo iki salah. Iya. Iya dari Kendal, dari Temanggung, dari Jogja, dari Semarang, semuanya Pekalongan. Pokoknya selamat datang, selamat menikmati Garuda Wisnu Satria Muda. Dan jangan lupa untuk mengecek kembali barang-barang panjenengan semuanya. Leres. Iki ono tas, dompet, HP dipun jagani. Ojo meneh paling penting putra putri panjenengan. Terutama. Iya, iki paling penting ojo nganti ucul. Iya. Soalnya nek GWSM iki biasanya identik karo panggilan anak hilang. Panggilan anak hilang. Alhamdulillah iki dino iki urung ono Mas. Ojo. Iya. Ora nyuwun. Ora nyuwun. Aku mah kepengen iki ono panggilan sing ngebas ilang. Kok sing ngebas ilang piye Mas ya? Maksudnya nang WC ngono lho. Ora. Ya. Masih bersama Sinden Tremos Indonesia. Sing giduk-giduk. Bunder-bunder. Heeh. Mel. Mel. Masih bersama Mbak Sania. Iki alhamdulillah. Piye Mbak Sania? Alhamdulillah. Masih semangat? Semangat. Yo, iki pokoknya saka panitia kene khusus Mbak Sania ditambahi 50.000. Neng kule nyanyi kudu ngadeg karo Mas Priyo Widodo. Iya duwete Mas Priyo. Ya, yo wis ra usah kesuwen Pak Jo iki rada sore. Nggih. Sadurunge udan. Ya, dipun paringi lagu apa iki? Kusuma Wijaya. Sumangga dados
Jawa mereka nggih Mas yo. Alhamdulillah nggih disyukuri Mas yo. Senajan Nggih. Jawa nggih barokah berkah Mas yo. Pokoknya ora usah wedi udan. Iya. Ya, iki ora usah wedi udan. Sangger isih ana tolak angin dicampur teh anget insyaallah mari. Alhamdulillah. Iya, iki udane ora suwe, iki udane mung sedelo. Iya. Tenang, sareh, santai sareh Pak Jo. Nggih. Iki udan isih banyu. Isih banyu dudu Iya. duit Mas yo. Iki justru malah seger ngene iki. Iya seger ket mau panas. Iya. disiram-siram. Oh iki sing karep-karep pinter wis do sang mantol. Oh. Iya, Wis iki sudah. kewajiban. Yes, alhamdulillah. Iki mesti penonton setia GWSM. GSM. Yo, dipun tarik iki buta-butane Mas Wahyu. Monggo. Yo, Bali ning asale, Bali ning Watu Gede. Yo. Yo.
sajian dan persembahan dari kami, pementasan dari konco-konco Gedruk Garuda Wisnu Satria Muda. Baik dari yang berbahagia, untuk pementasan selanjutnya nanti dilanjutkan dengan tari warok GBSM sebagai salam penutup nantinya dari